minggir. Kula ingkang sowan paman, kula ingkang sowan. Os. Ayo. Kadya Butullah Kurban sing turangga ngesti rakata ingkang waca lelayung sapi nyuwun sewu untuk penonton agak geser dulu nggih. Posisi itu babak pertama Rambah Barong untuk penonton geser ke timur. Seperti kemarin lokasi tidak muat. Nyuwun sewu untuk penonton lebih ke geser ke timur untuk dibantu para sedulur pengelola wisata Botorono untuk lebih mengkondisikan penonton karena tidak muat untuk menampung pemain. Nyuwun sewu. Sekali lagi untuk penonton untuk lebih ke timur karena tidak muat nampung Rambah Barong. Mereka terto pakar tinik ilmu kang tumrap ing tanah Jawa agama agepe aji os
RKWB RKWB Rogo lho ki. kalangane Ramu Aco siswa ning lapangan yo So semoga kita ritual kita caci rumiyin yo para sedulur bareng RKWB yo wis dumawis tolak bala ing senggala dosa yayi angrakit tata sesaji kanggo srana kenira asung pamoco meminta berkaik saking yang widi inabulno gunira terbe panjongko inatuwa berkah basuki duwono kang becik katite kang ngolong bakal ketara sesanti rahayu RKWB tetep saya wis mawis tolak bala ing sangkala dosa yayi hangrakit tata sesaji kanggo srana kenira asung pamuja meminta berkaik saking yang widi inapulno kunira darbe panjongko dinatuwa berkah pasuki suwono kang becik ketite kang ngolok bakal ketara sesanti rahayu RKWB tetap jaya iya pikir rokok lo ki awas semoga Mbak Sekar Sugeng rawuh Mbak Sekar. selamat datang kakak Baika trompetnya Yogyakarta wayahe joget desa Yo iya. Boleh sampai
Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresno kumpul kanggo aku Wes nganti telok ketiga nanging sliramu ora kira warta barang saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe madhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok joko malah mbok plejani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging tos rabi sokon ati apa wis ora kelingan sumpah janji mung marang aku sinek sen lintang rembulan jarene tres nomumung kanggo aku Antasari. wes nganti Maiso. ketiga nanging sliramu ora kira warta barang saiki wis
Foto pisahan karo sliramu nadyan nampa jroning ati nanging aku ora bisa ngocati. Yo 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 yo. So Pripun badhe? Saya Pak sekali. Nggih, ngaturaken wilujeng Wilujeng siang badhe kepanggih malih kalian keluarga ageng RKWB original. Pas buatnya apa Mas? Ora larang, ora larang. Ora larang tenan Mas. Pokoknya wingi main, saiki main, sesuk-esuk yo main Mas. Sesuk-esuk ya Lah main. iya wis pokoknya. Engko bengi main. Saya jelas kok bengi le main. Gue tombo saya. Pokoknya nek Pak Herman ki main saka HP iso, main saka ngendi-ngendi iso Mas. Sing tenang. Istimewa. Iki isone saka ngendi Mas kok nyampleng tenan. Oh, iki Ariska Imogiri. Oh, Ariska Imogiri. Heeh, penak banget. Wangi regone pokoknya. Ora larang iki Mas Aris kae. Wes pokoknya masuk saka mau kiri. Ngono. Jarine pokok kabeh mlaku. Dinas kebudayaan, Mbak. Oh. Terima kasih, matur Dari Dinas nuwun. Kebudayaan. Cepat difasilitasi Dinas Kebudayaan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tombo hati. Wow, nanti paketan, Bos. Pokoknya arep nanggap jatilan ki ya murah ya Mbah De. Murah, jelas. Murah. Karo Sony ya iso. Paketan langsung. Oh, ya wis. Loh, ini tadi ada yang minta tiwul Gunung Kidul, dipinangkani dulu. Selaras Ya. ronggo padahal waktunya ketok tengah siji lho, Cok. Yo wis yo. Kita kasih tiwul Gunung Kidul dulu. Oh, Gunung Kidul ki. Iku